Wa qala lan ngendika sapa Hasan Bisri, al khusyu'u utawi sebabe khusyuk, penyebabe khusyuk iku al khaufu rasa wedi, ada imu kang langgeng, alazimu kang tetep lil qalbi ana ing dalam ati, tepi lil qalbi maring ati. Syekh Hasan Bisri ketika penyebab khusyuk niku wong isane khusyuk niku sebab atine tansaya duwe rasa wedi terus-terusan. Atine duwe rasa wedi terus-terusan dhateng Allah. Niku akhire iso khusyuk, iso tenang. Khusyuk niku ketenangan hati. Timbul nek kaya jenengan wedi karo sapa niku akhire kan anteng. Wedi karo guru di depan guru ya anteng, wedi karo anak menika, wedi karo maling, wedi karo apa niku anteng, ben ra kenangan, ben ra kena marahnya. Kalau wong itu duweni rasa wedi dhateng Allah, monggo atine ya khusyuk, anteng, tenang, ora semrawut, ora ribut, tenang. Wusuila lan takoni sapa Al-Junaidi, Imam Junaid, anil khusyu'i, tentang khusyuk. Faqala maqalin jawab sapa Junaid, utai kang aran khusyuk iku tadallulul qulubi, iku asore ati, andap asore hati, rendah, merasa rendahnya hati. Li'anna min huyub, maring zat kang ngerteni pira-pira perkara kang samar, tegese Gusti Allah. Al-lamun huyub dengan termasuk sifatnya Gusti Allah, Maha tahu terhadap hal-hal yang gaib. Syekh Junaidi niku nate disuweni suwuni bersa, janjane khusyuk niku napa sih? Lah beliau jawab tadallulul qulub li'alamin huyub. Khusyuk niku ati ngrasa rendah, merendah dirinya hati, berendah dirinya hati kepada Allah yang Maha mengetahui perkara-perkara gaib. Perkara gaib termasuk jeritan hati, bisikan hati, suara hati, kerentak hati, sehingga sing ngerti ora kabeh wong. Lho, kadang-kadang kita niku ngomong sapa sing ngerteni isine hati. Tidak ada yang tahu, yang tahu hanya Allah. Kan kayane kan ngono kuwi. Sing ngerteni atine wong ku Allah, biar wae dhewe kuwi gayane rantian kayane. Itu tapi itu omongan gaya-gaya. Janjanya itu kalau diterapkan benar-benar, omongan itu iso jadi penopang kekhusyukan seseorang. Saya ngomongan mungkin gaya-gaya tok. Sebab omongan itu keluar ketika awake dhewe iku terpojok. Ana to biasane nek wis terpojok konangan ning nggon atine wah batin opo, terus untuk menutupi itu gayane ngomong, "Apa kowe ngerti isine atiku? Sing ngerti isine atiku mbok Gusti Allah." Gayamu. Lihat pembelaan itu terpojok. Tapi kalau itu benar-benar kita resapi, kita rasakan, berarti kita itu sadar kerenteke ati awake dhewe, polahe atine awake dhewe, cerewete atine awake dhewe niku dingerteni Allah. Sebab Allah duweni sifat Allahul Ghuyub, Maha tahu terhadap hal-hal yang samar, sing gaib. Nah, kalau kita sudah sadar hati kita
ini punya kesadaran penuh bahwa Allah tahu terhadap nopo mawon ingkang dipun ceritakan ati, meskipun lisan lan jerit ngerti omongane ati kerenteknya ati, maka hati akan merasa tanda nurun qulub, berendah diri, rawani pola sing aing-aing, rawani kentek sing aneh-aneh, karena tahu betul kesempurnaan dan kehebatan pun Allah, merasakan betul itu. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah ing surah Al-Furqan ayat 26. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Wa ibadur rahmani utawi pira-pira kawulane Allah. Gusti manungsa sing diakoni kawula karo Gusti Allah sing Maha Rahman. Sebab ora kabeh manungsa iku diakoni hamba. Ayo, mula kadang-kadang ana warga negara, ana penduduk menapa bumi Indonesia ora kabeh diakoni warga negara lan ora kabeh diakoni warga negara. Ana wong ning pondok tapi ora kabeh diakoni santri. Ana wong ning majelis tapi ora kabeh wong diakoni ahli majelis, tidak. Nah, manungsa niku kabeh ciptane Allah, khususnya manungsa, makhluk kabeh manungsa bertempat tinggal di bumi. Kapan manungsa bertinggal tempat tinggal di bumi. Nah, manungsa sing apik diakoni kawula karo Gusti Allah. Mula ora kabeh manungsa akhire diakoni kawula. Anu ngoten nggih. Saiki manungsa sing diakoni kawula sapa? Wa ibadur rahman iku alladzina iku wong akeh yang suna kang mlaku sapa alladzina ala ardi ana ing ngatasé bumi, berjalan di permukaan bumi. Haonan hale anda pasar, ya. Haonan hale anda pasar dengan berendah diri. Manusia-manusia yang diakui hamba oleh Allah, diakui hambanya Allah adalah manusia-manusia yang ketika berjalan di muka bumi ini dia tidak sombong, orang gaya, urip ning dunya iki orang gaya, orang penentang tenteng, orang kayak zaman SMA-mu gitu, orang kayak zaman SMA-mu. Nah, haunan nyantai, ya berlaku sewajarnya, orang penentang pedang ini zaman SMA. SMA ini sopo wong loro kaya oh Kang Basit tuh. Oh, makan ya Allah. Berarti lehotan itu makna ing dunya itu mlakune iku biriken dengan lemah lembut. Bila takaburin wala ujubin, jauh dari gaya sombong dan bangga diri. SMA kan kayak Pak akhir ini loh. Waduh, salahun benaka wabena salahun bena metesa wabena kali kayak bodoh. Niku berarti nek wis ngono berarti zaman niku diagapi. Durung patek dadi kawulane Gusti Allah sing tenanan. Durung wa ibadur rahman. Dan sami'tu krungu sapa ingsun al ustada ing guru Aba Ali Ad-Daqa rupane Syekh Abu Ali Ad-Daqa rahimahullah. Yaqulu hale ngendika sapa Syekh Abu Ali Ad-Daqa. Niki Syekh Usairi nate mireng gurune ngendika. Ma'iku apa maknahu iku te maknane utawa tafsirane lafadz haunan. Iku mutawaddiina
Tafsirane hauna niku wong sing padha tawadhu berendah diri kabeh mutakhasyiatur antar-antar khusyuk. Wa sami'tuhu lan krungu sapa ingsun Syekh Syarihu ing Syekh Abu Ali Ad-Daqa yang kulo hari ngendika sapa Syekh Abu Ali Ad-Daqa utai alladina ya alladina yamsuna ala ardi hauna iku alladina wa kana yastahsinuna kang ora nganggep bagus sapa alladina sis'ani anihim ing tarine pira-pira sandare alladina idza masyaw nalikane mlaku sapa alladina. Nah, di dalam rangka menafsir ayat wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna ini ya mlaku ning bumi dengan gaya andap asor, tidak dengan bergaya ya. Tapi birifkin mlaku niku cara numpak Honda iku ora bloyar bleyer. Mlaku ning dalan ra bloyar bleyer santai halus ya nging boten. Sik SMA-mu kok. Lah niku piye janjane maksude? Niku cara Syekh Abu Ali Ad-Daqa guru Syekh Utsaimin niki ngendika dalam rangka menafsiri hauna mutawadhi'ina mutakhasyin. Yaitu wong sing nalikane mlaku niku gayane gaya berendah diri dan tenang. Dadi ora bringas, ora penenang-penenteng, ora sok jago. Cara numpak Honda, numpak mobil iku ora sok yes boten. Kaya diudah-udah dhewe. Kaya di mobil boten santai meskipun diudah apik dengan santai lah. Ora biyer-biyer banter-banter klakson ora ono barang klaksoni. Betul ngoten. Betul klakson niate ora amit-amit tapi niate biaya ngusai wong. Din. Wa sami'tu yaqulu dan aku juga pernah mendengar guruku berkata dalam rangka menafsiri alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Hamba-hamba Allah adalah orang-orang yang ketika berjalan di muka bumi dengan bergaya rendah diri niku alladzina la yastahsinuna syis'ani 'alim idza masya. Yaitu orang-orang yang tidak menganggap bagus akan tali sandal-sandalnya manakala mereka berjalan. Maknanya orang gaya, orang mamet biasanya ciriane awake dhewe niku nek nggo sandal apik, nggo sepatu apik, niku nek mlakukan megang-megring lho ya. Ya niku maknane ngoten. Megang-megring ya, pamatake di umbul-umbul tendang-tendangnya gen taman ke wong kon ngerti nek gen sandale kene anyar. Iku kuwangane digajuli sithik-sithik gen awake sebenarnya anyar terus sepatune malah mulai. Tengkrang kene meja bangku sekolah ae sono kae. Lho. Lakon kabeh wae. Tidak bergaya kayak itu sate, meskipun sandalnya apik, sepatunya apik, maknanya pakaian apik, udah apik, apapun hal-hal yang ada pada Anda itu sebenarnya bagus, berharga tinggi, regane larang, bermerek, tapi tetap bersikap santai gitu ya. Layasta sino, tetap santai mawon. Berpenampilan biasa. Wattafaku manane gayane biasa meskipun fasilitas yang ada pada diri kita itu mewah, tapi kita itu bisa mengendalikan gaya kita tetap mutawadhi'in mutakhasyin gitu ya. Repote nganggo udah ceketer penenang repot meneh gitu. Selain itu wattafaku lan sepakat sapa ulama ala anal khusyu'a ing atase sak temene khusyuk iku mahalu utai panggrae khusyuk iku al qalbu ana ing dalam ati.
Para ulama bersepakat bahwasanya khusyuk itu bertempat di hati. Tempatnya khusyuk niku ning hati, tenane hati. Nah, dari hati yang khusyuk kok akhirnya hati sing tenang, akhirnya berimbas pada napa organ ketenangan organ. Sebab ketenangan organ itu kan apa? Pengaruh daripada ketenangan hati. Kaya dene jenengan iku nek atine semrawut. Gitu. Ya baru napa jenengan atine semrawut itu babane pi arep bedrek arep ono arep rene ora kerone Pak. Ya. Kowe yang Pak Ali, kowe arep wis mlebu metu omah gitu. Ora karuan. Niku gara-gara hati mboten khusyuk. Hati ra tenang, tapi nek hati tenang ning konter ya penak, ning majelis ya penak, ning dadan ya kerasan, serba kerasan penak mawon. Gitu. Ya, tempatnya hati niku kan ninggon khusyuk ninggon hati. Warana maningali sapa ba'duhum sebagian ulama rajulan ilwalana mungko bidhahiri kang mungko bidhahiri kang napa niku ngraketake napa diglokake tegese bungkukake geger. Kang bungkukake atau mengkerutake geger cara basa awake bungkuke didingkuke gegere iki to. Heeh. Mungkas syahidi kang ngalusake lidahe tegese omongane halus. Waqat zawalan teman-teman nyedakake utawa ngumpulake sapa rajul mangkibehi ing pundak lurne rajul. Faqala maka ngendika sapa ba'duhum lahu mai rajul. Ya fulan. Pak Khairul. Al khusyu ta sing aran khusyu iku hauna ing dalem kene panggonane, ing dalem ati kene. Wa asyara lan pari insya Rasulullah ila sadrihi maring dodone ba'duhum. Wahuna ora ing dalem kene wasal paring isyarah sumber ba'dhum ila makibe maring pundak lorone ba'dhum. Wara'a ba'dhum rajulun mungko bidu dhahir mungko sulu syahid wa qazawa makibehi. Iki biasanya dilakoni wong ben diarani khusyuk, alim, supin gitu. Niku telung perkara niki biasanya dilakoni. Nah, niku riyen pun sudah berlaku kaya ono kuwi sehingga ada sebagian ulama melihat seorang laki-laki yang mengamalkan atau bersikap diri dengan 3 sikap ini. Pertama muqabidur duyu. Jadi orang degek, orang jejeg. Apa maneh pas salat itu ini pengkeruke. Ya, keri. Baru muka suruh saya ngomong halus, ngomong halus. Bismillahirrahmanirrahim. Soal jangan ngomong ini ngene iki. Boten kula iki namung pripun cik. Gaya yang halus. Maka zawa mangke terus pundake di pengkerutake, diparangake, dikumpulake. Wis enak gaya-gaya sukan. Ya. Ya. Allahu Akbar. Wong ae nang akeh. Jadi, sampeyan dulu ini maksud. Kowe bayane khususan telung perkara iku ditakoni. Allahu Akbar. Coba gegere rada dingrokake, terus tangane rada dingeneke, mungkas kok jawab makipe mae dikumpul ngene iki. Terus mengkasul syahid itu oleh ngomong walus ora cepet-cepet berutun nangis dik. Bismillahirrahmanirrahim. Iku wis ngono kuwi gayane.
ya biasa. Nah, padahal terus ada orang yang pas sholat menunggui, ono sebagian kiai perso sing paham tenan bab khusyuk, paham tenan bab khusyuk. Akhirnya kiai kumah ketika ya fulan al khusyuk hauna wa asyar ila sadrihi. Hei, Pak Khairun, khusyuk iki ra ngono kuwi. Khusyuk kok kowe jengkerut, suaramu halus, apa terus tanganmu kok ngene-ngene iki pundakmu kok rapet-rapet akeh wis biasanya boten ngoten niku. Hauna niku tapi hauna ning ati kene memberikan khusyuk ku ning ati kene ora kok ning pundakmu sing kok kepengkerut reklah hauna wasra ilaman tipe khusyuk iku ning ati wae ora kok ning pundak sing kok ciut-ciutake kok kumpulan kok pengkerutake mboten gayane wong Sunda. Penting atine khusyuk jadi orang bersikap biasa bisa jadi khusyuk. Bersikap kene atine bidaya iku ya ora khusyuk. Warawalan riwayatake sapa waruwiyan riwayatake apa ana Rasulullah satemene Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ro'a mirsani sapa Rasul rajulan ing wong lanang ya basuhane dolanan sapa rajul. Fi sholati dalam sholati rajul bilih yatihi kelawan jinggote rajul. Faqala maqalu ing ngendika sapa Nabi la khasha'a lamun takhusu apa qalbu hada atine iki kelawan lanang rajul la khasha'at maka nyekti anteng apa jawarihu pira-pira anggota bahire rajul. Nah, enten malih riwayat dulu jeung Nabi nate pirsa wong lanang pas salat. Nah, salat karo dolanan jinggot mlintir-mlintir jinggot bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah jinggot iki tenan tinus. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika la khasya'a ada qalbu la khasya'at jawarihu. Andai kata orang yang salat ini khusyuk maka pasti anggota zahirnya juga akan tenang. Orang dolanan. Maknane berarti Kanjeng Nabi ngarani wong sing dolanan jinggot mau ora khusyuk. Nah ya. Nek khusyuk berarti orang kuwi karena khusyuk itu adalah ketenangan hati yang kemudian berimbas pada ketenangan jawareh anggota zahir. Wakilalan dingendikake syaratul khusyu'i utawi syarate khusyuk sing sempurna. Fi sholati dalam sholat iku alla yu'rifa yaitu orang ngerti sapa wong sing sholat man ing wong ala yamini kang ana ing sebelah tengene wong musolli ala yamini kang ana ing sebelah tengene wong sing sholat alias musolli. Wa man orang ngerti sapa musolli ing wong ala simalihi kang ana ing sebelah kiwane musolli wong sing sholat. Enten sing ngendikake syaratul khusyu'i fi shalat. Syaratnya khusyuk di dalam salat. Maknane salat bisane dikandhake khusyuk. Salat bisane diarani khusyuk siyaqat aflahal mu'minun fi shalatihim khashi'un. Niku piye alla yu'rifa man ala yaminihi wa man ala shimalihi. Wong iku iso diarani khusyuk salate dengan syarat dia itu sudah tidak tahu lagi pas salat iku ora ngerti sapa wong sing ning sebelah tengene sapa wong sing ning sebelah kiwane. Saking napa sempurnane oleh hadir menghadirkan hatinya dan tenggelam dengan kemunajatan atau zikir datang Allah ngeling-eling makna-makna yang tekan dalam salat. Fokus ke situ. Jadi sampai tengene sapa, kiwane sapa, dan wae ngarepe sapa, mburine sapa ora ngerti. Lah wae dhewe kan aja meneh ngarep samping mburi. Wong sing waduh wong limo iki ngerti.
jauh dari khusyuk nawa ini repot meneh. Ya, la yu'rifu man ala yaminihi wa man ala shimalihi. Wa man ala ghairihi ngarep buri ya. Di syaratnya khusyuk wong khusyuk sempurna, khusyuk iso diarani khusyuk tenanan, pas salat niku nek ora ngerti orang sekelilingnya. Gampang ngoten. Mbok sing nang tengene ning kiwane ngarep buri ra ngerti meneh sapa iku. Karena ndak mikir sing fokus buat Allah tak ke Allah tak. Kalau ketika sopa ustadu asyik guru kan jadi guru besar. Waya tamuran mungkin wahi bisa saja kemungkinan. Ayukola apa yang penting ngendikake apa al-khusyu itrabus sarira bisa adab bimasyatil haqqi subhanahu. Al-khusyu utawi karo khusyu iku itrabus sarira. Iku ngasorake ati to merendahkan diri, kerendahan hati. Bisa tim adabi kelawan syarat nglakoni adab, nglakoni tata krama. Caranya nglakoni tata krama dengan memperhatikan kewajiban seraya tunduk untuk mengerjakannya. Bimasyatil haqqi subhanahu kelawan ya napa ing dalem panggonan kumpule maring Gusti Allah. Iki maknane krasa cedhak dhateng Allah. Al-khusyu idrakus sarirah bisatil adab bimasyatil haq. Bisa saja definisi daripada khusyuk ialah idrakus sarirah, kerendahan hati. Jadi hati tidak menaruh perhatian kepada selain Allah dengan sebab merasa rendah di hadapan Allah. Hati ini seorang mulai memperhatikan kepada yang lainnya. Sebenarnya jangan itu merasa rendah di depan seseorang, wis tidak berani memperhatikan menoleh kepada yang lain. Juga wajar pas sholat kok khusyuk wis hatiku wis ora legewo. Karo sakniyane Gusti Allah, idrakus sarirah. Merendahkan hati itu, rendahnya hati, merasa rendahnya hati di hadapan Allah. Bisyartin adab. Oleh krasa rendah hati ana ing ngersane Allah niku mau dengan catatan nglakoni tata krama. Isone diarani nek atiku berendah diri di hadapan Allah niku kudu nglakoni adab. Yakni apa? Dengan memperhatikan kewajibanku Allah ing ngersane Allah berada menghadap kepada Allah niku napa? Tenang. Niku napa? Fokus. Niku napa? Orang memperhatikan yang lain. Mbok fokuskan Gusti Allah. Bimasyatil haq karena merasa dekat sekali dengan Allah. Wa yuqalu lan ngendikake al-khusyu'u utawi sing aran khusyuk iku duyulun kelayuan atau alum ya tegese ora semangat tidak gumregah ya itu kanto mekopo dubul alal qalbi ing atase ati inda itlahi rabbi ana ing dalem nalikane ningali pangeran. Enter sing ngendikake malih al khusyu'u dubulun yaritu al qalbi inda itlahi rabbi. Yang dinamakan khusyuk adalah kelayuan yang datang pada hati. Maknanya hati ngrasa layu. Hati ngrasa layu sehingga menimbulkan badan tidak berdaya. Akhirnya lemes alum, akhirnya awake juga nopo melok-melok lemes alum. Maknanya nopo ora prungsang, ora kakian pola. Kapan itu terjadi? Indah itlahi rabbi, ketika melihat Allah. Kapan melihat Allah? Maknanya merasa melihat Allah. Kapan? Ya seorang-orang pas sholat, seorang-orang pas ibadah ya kunjeri salah pas sholat. Jadi ngerasa nak hati iki layu, ngerasa nak akhirnya badan pun layu tenang. Kapan layu kaya
layu kaya ana godhong nek wis layu ini kan mengkelong alum gitu nggih. Alum anteng. Jadi kula cara ning dhuwur mau duyu napa itrakus sairah. Merendahkan hati, jadi alum, ngeruduk, tidak bergerak. Itu akhirnya berimbas pada layune dhaif. Wa yuqalu lan ngendikake al-khusyu tekan aran khusyu iku dhabanul qalbi, meleleh ati, lemese ati to melelehnya ati. Wal khinasu lan rupeke ati, terasa tergenggam inda sultanul hakikah ana ing dalam oleh nguasani atau merintahi hakikah. Meneh tersing ngendika khusuk niku hati merasa meleleh, lemes, tidak berdaya, atau merasa sempit, sumek. Kapan? Indah sultanul hakikah, ketika dikuasai oleh hakikat. Mana nalika bener-bener kerasa kenal Allah, bener-bener wis masuk hakikat, orang bangsa hakikat, bener-bener wis hakikat. Akhirnya dikuasai hati ini dikuasai oleh kekuatan Allah yang benar-benar terasa dahsyatnya, maka hati akan meleleh, hilang kekuatannya, hilang kesombongannya, merasa tidak bebas bergerak, inhanus. Wa yuqalu lan ketika al-khusyu tekara khusyu iku muqaddimah utai khusyu iku muqaddimatu ghalabatil haibah. Piro-piro pengarepe piro-piro nglindhi sifat wedi maring Allah. Artinya khusyu niku menjadi pendahuluan sifat menangnya sifat takut kepada Allah. Jadi kita puncaknya makih niku wedi dhateng Allah, ngrasakno haibah niku manane khauf niku nggih wedi, haibah niku nggih wedi. Nek khauf niku wedi krana siksane Allah, nek haibah niku wedi krana hibate. No haibah niku hebat, wibawa, kebesaran, hebate Allah. Kebesaran, merasakan kewibawaan Allah, kehebatan Allah, kita takut. Nah, jadi nikah akhirnya khusyuk. Mula-mula untuk merasakan hibahnya Allah, wibawanya Allah, hebatnya Allah, kita niku harus tenang dulu. Nek tenang tidak akan bisa merasakan kehebatan Allah. Wa yuqalu lan ngendikake al-khusyu tekar khusyu iku kusak rilat iku gemeter. Tari bukan tumeka apa gemeter al-qalbi ing atase ati ing dalam ati bahdatan kelan ngake inda mufajaati kasfil haqiqah nalika teka ngakete kabukake hakikat. Jadi pengertian yang sebenarnya akan Allah, kenal tenan datang Allah. Khusyuk niku kusyiratun taritu ala qalbi bahtah, gemetar, rasa gemetarnya hati secara mendadak, makbir hati, khusyuk makbir. Kapan? Indah mufajaati kasfil haqiqah, ketika tersikatnya hakikat secara mendadak pula. Nanti kayak sampeyan nek apa kepethuk ati, kepethuk cewek misalnya, kepethuk cewek tanpa disengaja, cewek sing jenengan senengi, kan ati makbyur barengan makbyur niku napa orang kami tegeng kayak kami tegeng anteng nggih nggih kayak kami tegeng Prabu segera kayak kami tegeng. Ketika kita sudah tersingkap hakikatnya, ya kita sudah mulai mukasyafah. Cara ngaji kantor mukasyafatul qulub. Hati benar-benar tersingkap sehingga kenal estu dan Allah pure hati ini pure gemeter sehingga kayak kami tegengeng hati. Engkau nek wis ngono iya dohire kayak kami tegengeng ya, karena merasakan betul hebatnya Allah, wibawanya Allah, kuasanya Allah, dahsyatnya Allah,
besarnya Allah. Jadi tidak hanya berkata Allahu Akbar, tapi benar-benar merasakan kebesaran Allah. Nanti pamit dengan hati. Kala ngendika sapa Al-Fudail bin Iyad, kana ono iku yukro, kana ono pekelakuan iku yukro den mekrake apa ayura yen to tintingani ar-rajuli ngatasi wana minal khusyuk sang sifat khusyuk apa aksa mulai akeh mimma tinimbang sang perkara fi qalbika ana ing dalem atine rajul. Syaikhudul bin Iyad nate ngendika kana yukro ayura ala rajul minal khusyuk aksar mimma fi qalbihi. Bila bisa jadi yukro ayura ala rajul minal khusyuk, tidak disukai bagi orang lanang ayura dilihatnya seorang laki-laki daripada khusyuk itu lebih banyak daripada karena ono perkelakan itu yukrohu den mekrake apa ayura yang tadi tinggali ala rajul ing atas malam yang khusyuk yang sifat khusyuk khusyuk rajul iku apa aksaru mimma fi qalbihi. Jadi ngeten karena ayura ala rajul minal khusyuk aksaru mimma fi qalbihi idza lam yasus an idari. Jadi dimekruhkan alias tidak disukai apabila seorang laki-laki itu lebih menampakkan dirinya, ketenangan dirinya lebih banyak daripada apa yang ada di hatinya. Makanya bergaya khusyuk. Jadi ini aku dimekruhno ora disenengi. Yura ditinggali makanya wong itu didelok wong liya iku koyo khusyuk, tapi atine iku jeben ora. Nilai atine khusyuk atine iku 50, tapi nilai dohire niku sudah aksaru mimma fi qalbi khusyuk. Jadi janjane atine iku ijek poyang-poyang tapi gaya khusyuk. Nah niku ora disenengi gaya-gaya sembahyang. Wa qala alladhi qasapa Abu Sulaiman ad-Darani la istam'an nasu ala ayyaduni qatidoi inda nafsi lama qadaru alaihi. Lau istama'a lamun kumpul sapa anasu menungso ala ayaduni karena ngasorake arep ngasorake sapa nas ing ingsun katidoi kaya oleh ngasorake ingsun inda nafsi ya inda dalam munggui awak ingsun lama qadaru mongko nyekti ora kuwasa sapa nas alaihi ngatasi ayaduni. Abu Sulaiman ad-Darani nanti ngendika seandainya kabeh manungsa niku kumpul dadi siji tumblek-blek saka arah papat kumpul ngepung aku ala ayaduni dengan tujuan untuk merendahkan diriku, menghinaku katidoi inda nafsi sebagaimana aku merendahkan diriku ketika berhadapan dengan Allah, ketika nyembah Allah, lama qadar alaih, sungguh mereka tidak akan mampu melakukannya. Maknanya apa? Andai kata aku dihina wong, wah, niku aku tidak akan merasa hina. Aku akan merasa hina ketika aku berhadapan dengan Allah. Jadi hinaan manusia wabih tidak akan membuatku kecil hati, tidak akan membuatku minder, tidak akan membuat aku merasa hina. Yang membuat aku merasa hina nalikane aku ibadah dhateng Gusti Allah, nalikane aku pas salat, nalikane aku pas wiridan, dan itu yang membuatku merasa hina diri, benar ya? Nah, karena kita memang harus merasa hina di hadapan Allah. Jadi wong nek wis marifat, wis hakikat, niku wis sing penting niku bisa mempertahankan perasaan hina dirinya di hadapan Allah. Sehingga dina wong sak pampu, dina wong sak negara, dina wis ra ngaruh. Dina wis ra ngaruh. Niku lama qadar alaih. Mana tidak ngaruh.
Wa qila lan dengetake malam yatabi inda nafsi lam yartafi inda ghairihi. Man utai sapa iku lam yatabi ora berendah diri sapa man inda nafsi ana ing dalem awak dhewe man. Lam yartafi mongko ora luhur sapa man inda ghairi ana ing sakliyane mungke sakliyane man. Tersing dikake malam yatabi inda nafsi lam yartafi inda ghairi. Barang siapa yang tidak merasa berendah diri, maka ia pun tidak akan mempunyai derajat luhur di menurut orang lain. Nanti wong nek ora iso ngrasa awake niku ino, maka dia tidak akan menuai atau ngunduh keluhuran di halayak rame. Makanya wong ora bakal ngormati. Jadi sebab wong nek ora merasa diri rendah diri, berarti ku sombong. Nek wong sombong sapa sing hormat kan tentu. Orang malamnya tadi indah nafsi. Barang siapa yang tidak berendah diri berendah diri lam yartafi indah diri, maka dia pun tidak akan menuai keluhuran di sisi orang lain. Wong liya. Wong niku nek ora berarti wong nek sombong mahum muhalai. Kapan wong ku sombong, wong liya ora bakal ngurmati. Nek wong niku ora sombong, ya wong liya iso ngurmati. Nah niku sebab mulai sampai apa niku enten. Sebab rubbama daranu al-aql. Karena kalau orang tidak berendah diri itu kadang-kadang menampakkan sifat takabur kepada orang lain. Kalau dia sudah menampakkan sifat takabur kepada orang lain, maka tingginya derajat atau harga dirinya justru akan hancur di hadapan orang-orang yang telah ia takaburi. Karena orang yang ia takabur itu merasa benci, akhirnya merendahkannya, orang mati. Lain halnya dengan orang yang berendah diri, maka orang lain pun akan menghargai. Nah, inilah makna daripada hadis man tawadhu lillah rafa'ahu rawa. Barang siapa yang berendah diri karena Allah, maka Allah pun nanti akan mengangkat derajatnya. Dan wa kana lan ana sapa Umar bin Abdul Aziz. Nah, Umar bin Abdul Aziz raja yang amat adil terkenal. Iku layak ora sujud sapa Umar bin Abdul Aziz ila ala turab ing atase lembu. Beliau Umar bin Abdul Aziz iku raja. Nek nalikane sujud niku pun masyaallah ora lemekan apa-apa, ora lemekan sajadah, ora lemekan karpet, ora lemekan permadani. Nek sujud, salat sujud niku nggih langsung telebu. Sementing niku lebene napa suci, maka musolahe iku suci. Nah ya. Saiki wangel iki raja. Yes. Tapi nek penggaweane niku menunjukkan beliau niku sangat sederhana, sangat tawadhu. Memang Umar bin Abdul Aziz niku raja sing terkenal adil, tawadhu, wis pun masyaallah niku. Sehingga nek sujud salat langsung tidak beralaskan apa-apa. Sementing menurut prediksi dan keyakinan beliau, makan surah tempat di mana beliau sholat, bumi ini pun nopo suci. Buat mungkin manfaat barokah al-Fatihah.